Tim Jimat punya cerita dengan judul Lerenan Setan. Cerita iki tak alami rikala taun 1987. Dina malem Selasa kliwon aku mulih saka Tuban tumuju ing Bojonegoro. Rikala kuwi dulurku duwe gawe mantu, aku nekani mrono. Banjur merga sisuke enek acara ning desaku wilayah Kecamatan Sugiwaras, aku kudu enggal mulih. Bar bancaan aku mulih kurang luwih jam 12 bengi. Omahe dulurku ning Kecamatan Semanding Tuban. Merga acaraku sisuk kudu kirim jagung, aku kudu enggal mulih ning Sugiwaras. Anak bojoku tak tinggal, sepeda motor tua tak tumpaki alon-alon nganti tekan wisata Padusan Bekti Harjo. Aku munggah alon-alon mangulon ngidul parane. Rasa ngantuk tak empet mergo iki mau mari melekan ning nggone dulurku wiwit awan nganti tengah wengi urung turu. Sepeda banjur menggok ngidul ning alas-alas kang ketel. Merga aku mak riyap-riyip meh gejeglong wae sepeda, ngantukku wis ra kenek tak empet. Lah kok pas lagi ngantuk-ngantuke tak sawang teko kadohan ana warung ing sisih kiwa dalan. Ning pinggire warung kuwi sajak ana truk sing koyoke wis taun-taunan ning kono. Kondisi truk kuwi rusuh banget, karaten yen tak sawang ya wis suwe nggone ngletak ning kono. Aku banjur lungguh ning dingklik ngadepi bakul kopi. Pesenku kopi kanggo tombo kantuk. Pak, nyuwun sewu pesen kopi setunggal nggih. Karo mesen kopi, aku nyawang-nyawang kiwa tengen. Pancen dilahe kuwi isih dilah ublik. Rikala taun kuwi urung ana penerangan lampu jalan. Tak sawang warung kuwi pancen sepi, apa ya merga wis tengah wengi. Sing dodolan kopi wong rodok tuwa sithik ya dhewekan. Aku mlengak ngiwa mlengak nengen madhep mengarep madhep nguri, tansah tak sawang peteng dedet alas gung liwang-liwung jaman semono isih akeh. Mung dilah ublik ning ngarepku karo bapake sing dodolan kopi kuwi mau. Aneh. Warung utawa meja ning kono ya kok rusuh banget, akeh awune. Pikirku ya merga akeh kendaraan truk sing liwat, dadi urung sempet diresiki karo bapake, ndadekake warung kuwi rusuh. Pak, jam yahmene kok tasik buka dhewean to, Pak? Apa ora ana anak ibuke utawa bojone sampean sing ngrencangi to, Pak? Takonku basa-basi. Bakul kopi kuwi meneng ora jawab lan ora ngrespon apa wae pitakonanku. Aku ngira nek bapake kuwi duwe masalah pendengaran, ya kuwi kopok merga saking ya wis rodok tuwa. Ora suwe kopine wis siap, banjur tak ombe. Ora lali aku maca basmalah. Mbuh kenek apa perasaanku kok dadi malah ora penak. Nanging aku berusaha ya tetep wae ora duwe perasaan sing aneh-aneh. Ora suwe sakwise ngombe kopi, lah kok dilalah aku kebelet ngising. Aku banjur melayu pamit karo bapake nek kepingin ngising ning pinggire truk sing sak pinggiring warung kuwi mau.
Sakwise aku ngising, aku ngerti bapake sing lagi dodolan kopi kuwi lah kok arep nutup warunge. Lho, badhe tutup to, Pak? Meneh bapak iku yo meneng tanpa ana jawaban apa-apa. Banjur tak wenehi dhuwit kanggo kopi sing tak pesen ki mau. Aku banjur mutusake nerusake perjalanan tumuju ing Jonegoro. Ora lali aku pamitan karo bakul kopi ngaturke matur nuwun. Merga wis diwenehi kopi ndadekake aku wis ora ngantuk meneh. Sakjroning perjalanan aku duwe pikiran lan perasaan karo warung lan bapake sing dodolan kuwi kok aneh. Kebeneran tekan lalat dan gerabakan aku ngerti ana bapak-bapak sing lagi ngobong sampah. Aku yo penasaran banjur aku mandek. Aku takon, "Pak, nembe bakar sampah nggih?" "Iya le, iki bakar sampah iki lho. Sampah sakmene kae ngono awan tak obong ya mlepeki wong kok." "Mari tekan ngendi mau?" "Kula saking Semanding, Pak, nembe nderekke kajate derek." "Lah iki arep nang ndi?" "Badhe mantuk teng Jonegoro, Pak." "Omahmu ngendi?" "Sugiwaras." Sugiwaras Jonegoro to? Ya sing ati-ati. "Kalih badhe tanglet, Pak." "Takon apa?" "Niki wau kula kan king Semanding ngantuk to. Lah dilalah ing tengah alas kuwi mau enek warung kopi sing isih buka. Terus aku mampir, terus niku wau pesen kopi. Kok aku takon karo bapak iki lho, babar pisan ora disauri, wong iku meneng ae to, Pak. Janjane wong endi to, Pak, sing buka warung ning kono kuwi?" Wong tuwa kuwi sajake meneng wae lan bingung banjur jawab, "Apa warung sing ana pinggire warung kuwi ana truk sing wis karaten suwe banget?" "Nggih, Pak, leres." "Lah kok Bapak ngertos ngene, apa nek ora keberatan sampeyan iso balik nggawa aku ning warung kuwi?" Mergo aku saking penasarane, aku mantuk-mantuk wae. Tanpa pikir dawa, pancen penasaranku luar biasa, banjur wong kuwi tak bonceng tumuju ing warung kuwi mau. Dilalah neng kono ora ana warung babar pisan. Anane ana truk neng kono sing karaten kuwi mau lan ana wit sing gedhe ning pinggiring truk kuwi mau. Aku kaget. Astagfirullahaladzim. Bapak kuwi banjur nenangake aku lan menehi ngerti babakan warung kuwi. "Alhamdulillah, Mas sampean selamat. Kowe ninggalke warung sadurunge warung ditutup lan bapake sadurunge ninggalno warung kuwi mau." Mergo ngene lho ceritane. Biyen kuwi ana kedadian ngenani supir truk sing mandeg ning warung kuwi. Ya panggone ya pas ning kono kuwi. Kurang luwih jam 1:30 bengi. Dheke ya mesen kopi turu ning warung kuwi. Lah menawa wae pancen niate mendek ya kanggo istirahat. Lah kok esuke ditemokno warga sing ape ning ngon Tegalan dekne ditangekke. Lah kok ora tangi-tangi jebule wis mati. Lah posisine mayate kuwi ditemokno kuwi senden ning wit gedhe sing ora adoh teko truk kuwi mau lho. Lah soal mobil truk sing ora dievakuasi polisi apa wae kuwi aku ya ora ngerti. Mergo ya nganti seprene kuwi ora ana kejelasane sing jelas sampean kuwi wis diganggu makhluk gaib ning kono. Rungu critane bapak kuwi aku kaget ra karo-karuan. Syukur ngersanipun Gusti Allah aku wis mlebu ning alam gaib lan balike kanthi slamet. Ora suwe aku balik karo bapak kuwi tetep ngobrol-ngobrol babakan mistis sampai aku rawani mulih banjur nginep ning omahe bapak kuwi ning Desa Gesikan, Kecamatan Grabakan Tuban.
Bojoku sing ning Semanding sesuke takon mulih ngebis wae. Iki cerita nyata rikala aku dihampirke ning warung setan. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.